Ngapa iki? Ngapa iki? Sadar le, sadar. Aduh. Jane iki yo lempah ngene iki. Dina kerja kar dadi tukang tagih. Oleh duit yo ora, gur dina kena amuk nasabah. Jancuk ora. Tapi yo ngene iki lek enek penggawean liyane yo ora iso apa-apa. Jan ora duit belas. Cekelan iman, nyawa karo amal ibadah ngono isih bolong-bolong. Iki lek terus nih iki jan gelem mati ngatek aku. Alah, bodoh amat. Selagi iso ngolehne duit lakoni. Carcir-cur, rezeki lancar, kita meluncur. Au. Ayo toh. Malah gak nang mobil ki piye toh? Lho beneri mobil dhisik. Tunggone ket mau kok malah. Lagi akan mangkat ke mobil apa? Mau motor iki? Yo alah, mobil KNR juga po. Macet tengah jalan toh bos. Iki rumah sana golek pasir kene iki plecet lho. Kok iso iki lho. Ya wis siap tek ganti nganggo helm dhisik. Ya. Alhamdulillah hari pertama kerja. Pemungi sungguh nyawer biduan. Yuk, belum. Ayo cepat berangkat. Siap iki. Wih, cepet men. Iki ciri-ciri dino pertama wis semangat, positif 200. Ya apa ora? Sik, tunggu di kono. Penak amun kuwi. Aku lho satu mau jam 5 bar wiritan. Tai. Yuk, oke, mangkat. Sik. Iki ki nasabah pertama toh. Iki kudune aku sing sebagai profesional sing dhisik. Oke. Karo belajari awakmu ben ora. Meneng wae lek ngadepi wong-wong sing nesu-nesu, oke? Nah, manut ya wae. Iki gialak soalnya wonge. Oke? Oke. Siap. Berangkat. Oh. Iki ben aku sik. Oke, manut. Ben aku sik. Siap. Jul. Panjul. Iki sangka Mekar Indonesia Sejahtera. Tekan Jul. Ini enak apa lho? Kok bengok-bengok ganggu wong turu ae. Mangan tidak takok. Sawangen tanggal piro ki lho? Cuk angel. Sawangen tanggal piro? Sawangen Tanggal 31. Lah kuwi reti lho. Saiki lho jatah angsuran piye to? Kurang-kurang piye wi tak parani rene. Lah, kan perjanjiannya tanggal 32.
Kowe kok wis rene nagih-nagih bengak-bengok. Goblok. Tanggal 32 ki apa enek, Tau sekolah apa ora jane? Lah rumangsamu kewan apa kene ra sekolah? Rokokan enak-enak, Jel. Klambi larang-larang, katok larang-larang. Lek ora sing larang ora gelem. Bahasan bayar utang AL. Ayo. Piye sajakmu, Wong iki angel iki kayane. Cocote ra mandek-mandek. Kok pertek kaya dadi tego cilik ya. Etok-etok kesurupan kan ben gentang ale. Ngapa iki? Ngapa iki? Sadar le, sadar. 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 Tulungi. Tulungi. Ada apa lagi? Mana dadi yo? Ayo, mana? Gini. Ya. Alhamdulillah, aktingku berhasil. Jan, ayem tenan. Duh, bang becet garang, marani rene garang nih. Duh. Kae urung sida diparani nang omah, malah wis nang cetukan nggon. Oke, parani. Gas. Ayo. Ayo setor ora usah sok-sokan sibuk. Ayo sing sibuk ora gur kuwi tok. Ayo setoran, wayahe setoran. Ayo. Setoran. Ya aku yo resti lho, tapi aja tok parani ning kene iki. Maksamu ra isin ini iki. Nek megawe lengoh-lengoh lho. Lek ngerti isin ora usah ngutang, ngerti apa ora kowe? Pirang tahun kowe wis ngutang karo aku? Kowe iki tagihane angel, Ono kok cangkemmu? Dibak platok, Bu. Pacul kuwi ngene malah. Tunggu di omah ono lho. Ora di omah. Ora iso, kudu bayar. Kowe iki galak. Delok awake. Gedene kaya ngono lho, bangsa. Apa wedi we? Meneng sik. Opo ning ngene kemayan? Umak kayak gitu, ora kita bali. Balik lah. Balik sini. Ngutang era sepiro? Bungane sak ban. Cuk, Trak. Apa? Ngat, banget, metu. Bayar angsuranmu. Cara apa ya kayaknya kaya wong tukaran. Tapi ya terano sering lho, angat karo bojone tukaran. Segelutan paling. Paling medeni niki dhewe nagih. Apa? Arep apa? Angsuran, nanti duit. Balik ora kowe? Balik ora? Balik. Alah,